Apa nek lagune rasah dinyanyekke nganggo gembot? Ora apa-apa. Nganggo apa? Nganggo cangkem. Yes, aku ora. Kira-kira dolar ora cangkeme iki. Mulut nggih. Kerto nyono. Biyen iki sih ana, saiki sih ana. Tapi untune ora ana. Ayo ora ana tenan kok untune kok. Ora, Mas. Wis ah kuwi lagune Kerto nyono. Aku ki ora nesu. Ning upama kowe iki karo sing rande untu. Ya, priye? Halo. Carane gembot kowe mau, ora nggo kebot, getar sendiri. Oh, iso getar sendiri. Hari sira. Oh iya ya. Sampun yang siono sampun betul sembangun nggih. Setruk tenan nek iki. Bener, Mas. Piye? Arampo mah kekejek. Ayo. Ya, digoleke jodoh sing sehono marai stroke. Iya. Sapa? Ayo Elisa, yo Kudune digoleke sing suwe semangat, kok sing luwih stroke. Stroke beri kene. Good night everybody. Hello Grandpa. Hello, how are you? How are you? Piye modar ora? I'm fine. How about you? Can you tell me about what's your plan this day? Let's come to the filming out in the The $6 million man. Selesai. Yes. Kuwi kok The $6 million man kaya film barang. Aku ra ya Inggris to. Ayo ning kuwi judul film e. Oh. The $6 million man. No. Dai sini mai. Yes. Well. Grandpa Sehono, apa kabar? Baik. Kowe nek ketemu sinden kok ngene iki kudu tata-tata mula saiki dagelan kuwi dituntut belajar beberapa bahasa. Lah aku bahasa apa? Nek tiba-tiba sinden iso bahasa Inggris. Bahasa Prancis ah. Jak omong bahasa Prancis. Vous appelez comment? Ini bedi. Apa? Ini bedi. Basa Jawa iki Prancis campur Jerman ya. Aku sok nang Jerman sok. Oh, Jerman. Sajune nang Prancis. Oh iya, Jerman ini bedi. nih. Aku cinta padamu. Oh, iya. I love you. Juga aku cintamu. Wow, ini. Juga cinta padamu. Oh, ini. Ya. Oh, ini bahasa ngendi? Cina, Cina, Mas. Mandarin. Oh. Pinter. Jepang. Oh, Jepang apa nih Jepang? Hi. Lah kok singkat banget. Oh, ngono. Ora ono Jepang kok. Mbah Sehono. Hi. Dong nek kene wong bareng aku ning Jepang kok biyen ya. Ya, aku ya hi karo kowe. Awake dhewe pas kulaanan kuwi lho, Kamboja. Sakura. Heeh, Kamboja Jepang. Kamboja Jepang. Edan Elisa iki. Piye pripun bahasa? Saya lincah. Lincah apane? Ya geraknya Lah durung nari kok lincah. Lincah sing kok bahasa Inggris. Oh iya iki. Terlalu cerewet. Ilat ya. Apa kuwi? Apa? Terlalu cerewet. Terlalu triwis aja trewet. Oh, ceriwis. Alias Triwis. basa Nederland. Mulai lah. Nyanyi. Oh, yes. I'm a ganyi woman ya. Woman. Ganyi. Ya bingung dek. Wis dinglok terus wis bingung. Ayo Inggris e. Amang Inggris kok. What is your name? My name Sehono. Aku wis ngerti nek Sehono ki aku. Ayo ben. Lah kowe iki ditakoni jenenge what is your name? My name. Urung tekon. What's your name? My name is Sehono. Your name? My name is Elisa Ursarus Alaso. Ayo, very well, thank you. Very thank you. Very well, thank you artinya apa? Baik-baik saja, terima kasih. Oke, nek wong Inggris.
Kok men diurutke kaya basa Jawa. Baril weltengku kok baik-baik. Nek tidak apa-apa terus no what ngono. Tidak apa-apa. Tidak apa ya no what. No what. 1 watt 10 watt. Lut my road. Aku bedhekan biyen. Ndut mendut rong mairong. Apa ndut my dut? Apa lute ning lendut? Oh, ndut my dut. Teronge nongkrong. Oh. Tegese wit terong nang pinggir sawah lho Mas Dadi. Lah iya. Ya ta, Sa? Iya, bener nggih. Wis mari le lara. Oh, nggih sampun. Pengestunipun Mbak Eyang nggih. Iya. Apa? Mbah Eyang, Nek mbah, nek eyang. Anakku wis tuwa banget. Wis mbah eyang iyut. Ya. Ngungkuli anggur ya. Orang tua ya, tiyang sepuh. Menika Mbak Elisa. Mbak Elisa ya kula nika si Hana. Saking lambemu. Lembe kula. Alah. Iya. Palao. Lambe lu. Lambe lu. Niki minangkani pamundutan. Wau niki onten nyuwune Kartonyono nagih medho janji tapi ne. Kok terus nagih tas? Iki lho, iki duwite. Nagih janji. Iya. 300. 300 tapi dalan ki aspale larang. Iya. Tapi nek ra ono gembote. Dadine ra iso. Ra iso ya apa? Apa nek lagune rasah dinyanyekke nganggo gembot? Ora apa-apa. Nganggo apa? Nganggo cangkem. Yes, aku ora. Kira-kira dolar ora cangkeme iki. Mulut nggih. Kertonyono. Biyen iki sih ana, saiki sih ana. Tapi untune ora ana. Ya ora ana tenan kok untune kok. Ora Mas. Wis ah kuwi lagune Kartonyono. Aku ki ora nesu. Ning upama kowe iki karo sing rande untu. Ya, priye? Ada. Carane gembot kowe mau, ora nggo kebot, getar sendiri. Oh iso getar sendiri. Hari sira. Oh iya ya. Ih, apa yangke aku ne? Imduru juni janitan nuntrate. Amike dintu homorihe. Ai kentire. Kok tekan kentire barang ki piye? Oh, Mas Andi ana kentire ya. Apa kono ya ora ana wong kentir Mas Kiai. Ya ana ning basane ora kentire kok ya. Ha apa? Aku seneng realisasi. Ya termasuk pantaran lho. Dagelan cerdas iki. Basa apa-apa iso iki mau ban nyanyi India. India. Iya. Nek Indonesia sing tok senengi lagune sapa? Lho, apa-apa iso, Mas? Apa-apa iso? Iso. Lagu kuno iso? Kuno iso, wis rusak wis iso kok. Wow. Saking tuane lho Mas. Oh iya. Ya ta sa? Ya iya bener. Napa contone kuno? Apa Pak beda iki, Pak? Misale kowe lagune anu sing kae malu aku malu. Terus piye? Pada semut merah. Luar biasa. Cerdas pancen. Yang merayap di dinding. Berbaris. Merayapi cicak ya dodo semut. Merayapi cicak. Cecak iki nek semut. Oh, ngrumut Mas. Nek semut. Yang menggerumut di duh ya elek ya Mas. Ora elek. Kok jenenge ra apal dene apa-apa. Kau menatap curiga. Iya. Seakan penuh. Wes ke badurung to? Nek mangsul iki gek tek ngono. Iya bener. Aku malah wong kecemplung bumbang. Penuh aku ngono ngenai kata kunci ini loh. Iya bisa jadi. Oh iya. Oh iya. Penuh. Hah? Lanjutnya mau penuh. Oh iya. Seakan. Wis ra kuat pokok lendet-lendet. Aku ngampet nguyoh iki ne. Oh iya. Kowe iki Elizabeth duetro kowe kepoyoh kok anjan. Biar tok tatur Pak. Ya mega aku
sode. Kaya cah cilik ditatur ya. Nek dek bayi ra apa-apa. Gedene semene kok ditatur. Kene. Ya. Ya niki wau nek sing niki nyuwune gubuk asmara nek sing batik. Podang kuning ya podang kuning nggih pirang-pirang. wonten nggih. Napa podang kuning? nggih siap. Heeh. Ki engko isih ana, tatinku isih pisan kae iki. Pisan neh, Tin. Pak Tumiono ngersake rujak jeruk mau dipinangkani wis ditampani dite. Ah, 500.000 we. Senajan jeruke kecut ra apa-apa. Ning kudu dirujak ya. Ya, engko karo Ayu berdua. Heeh. Ayo ra plupuk ngono lho. Blubuk ki napa? Aku mau Lancar. Oh lancar jelas iki tak wis tak jelas-jelaske ngomongi ya tak jelas-jelaske iki carane artikulasine godhong kaya ngene iki ne. Oh, bar gara-gara agek cakilan. Aku le nyore mako cakil. Watatidak. Ya. Nadyan wujud teraimu mong peksi Neno agawe talining prangta ki maksudnya apa? Maksudnya mendekati. Oh, tak kira dari beksine. Enggak mau cinta kok. Peksi semono wis brodol wulune. Wis ra gacor Mas nek brodol. Kok nyekukruk kae karo tilang-tilung ngono. Bapake gemujeng. Krungu brodol. Berarti ngene bapake sajake wis tilang-tilung ya. Ya ora, wis arang. Alus manis tur mrak ati Neno wis minggon kula golek isi podang kuning ipo bunga hengatiku iki kok kaya bolomu kae to, Pak? Boloku sapa? Bolomu sing nganggo rambut dawa kae lho. Oh sing joget-joget. Iya, sing joget-joget kae senengan deklamasi karo pas bawa karo. Ono ora iki? Ora ono. Ora ono. Iki pengkantine. Aku ganti kok. Rambutku ya dawa. Oh, Hendi. Ning dienggo mbahku. Oh. Nyanding bisa dadi Ombo. tombo Ya, mangga. nggih Esuk awan ning omah. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasan uyuran golek sing tak sayang mobeng diterangku golek ora krasa esuk awan
Piye? Arampo mah kekejek. Ayo pambegane yang ngono kuwi, sipate sinden dhewe-dhewe iki werna-werna. Ya, iki mau Mbak Elisa Or karo Salaso. Ya. Matur sembah nuwun. Ayo Mbak Tati karo Mbak Ayu jumeneng.